midhangetaken para warga wonten ing alun-alun dan sekitarnya. Halo. Jos, sip. Parlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise tresno lahir batin aku ndelok sate bekicot tok lali cakepan to lali bekicot dadi kresengan siap nggih kula tenggok lho nggih ya sapa ngerti dirong bungkus. Cik Lis, informasinipun kirang pinten? Tunggal. Lanjut. Mong jalaran pepisan dipaksa omah wong tuane nanging aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise iki aku joget piye aku joget piye Grafia alus lahir lan batine sering dolan ning omahku parlune wong sinau bebarengan suwe aku ora bisa kelingan ireng manise nanging suwo ora bisa urip bebarengan tresno lahir batin
Ngoten nggih. Jaiponge ra dimaunut ngoten nggih. Dapat ngene tak ngoten nggih. Oh ya, dagelan. Itu. Dalem. Ono informasi. Siap dan? Ya. Sudah. Agar tidak terjadi adanya kemacetan. Iya. Terutama membuat para pengunjung semuanya. Nggih. Yang datangnya dari arah selatan harap belok ke kiri. Oh ke kiri. Atau ke barat ya. Karena sesuai dengan yang kita ketahui, jalan ini adalah satu arah. Bener ya? Yo, ngoten nggih. Monggo kagem pro pamirsa supados boten macet. Nggih. Dados kagem panjenengan ingkang sakmenika saking kidul. Supados menggok ngiri. Utawi ngilen. Nggih para pamirsa ingkang sampun lelampah menika jenengan menggok ngiri nggih. Mangke nek jenengan Radin Desel mangke rombong burger kebab sosis ketut ngoten nggih. Ya kecot. Karena jalanan ini adalah satu arah demikian ya. Betul. Lanjut tuh. Jalaran pepisan dipaksa ngomong wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manise. Makasih.